Dan nanti pada pokoknya nanti siang hari ini video Laras Ampasari juga masih live streaming nggih. Siang hari kita masih live streaming di channel YouTube Anugrah Mandiri Jakarta. Iki sampun wah kata sekali. Nah, iki Mbak Suparni terus Luki Laras, Mbak Wanti. Heeh, iki Mbak Enek Dilpa Bupista. Jeruk seger. Betul. Yusikom. Wis ki rasa disebut ini karena banyak sekali keluarga besar stream yang masih selalu setia terus di channel YouTube Anugrah Mandiri Jakarta. Nanti kita sama-sama kembali pindah malih salam sehat, salam budaya, salam kuat selalu. I seko Dik Teki sik, dijumenengke monggo Dik Teki. Teki Kusumawati. Kepareng jumeneng wong ayu. Matur nuwun. Ah, aku lulusan. Ya Allah, Mas Bagus. Nggih, Kak Teki. Mas Boge. Kamu tengah deh, Kak kayaknya. Boleh, boleh, boleh. Hari ini duet bareng ya. BB, bagus banget. Bagus banget. Bagus banget. Bagus banget. Banget banget ya, Mas. Tapi bagus banget. BB ini bagus Google kok bagus banget. Bagus banget. Ganteng banget. Aku ngitung iki piye to? Iki sing kebangetan iki ngono lho iki bagus banget banget kebangetan bagus e. Terima kasih. Matur nuwun Bapak. Saya suwe kok saya meneng gedungane lho. Oh, alhamdulillah. Bagus banget ya Alas. Dinten menika campur sari Widya Laras saged sowan wonten dalemipun. Pak Gito. Bapak Slamet Sugito. Nggih, kaliyan Ibu Supriyati. Menika ingkang sampun ndhawuhaken Kang Putra. Sinten Mas banget Mas Gokel. Mas Muklis, Mas Sarjana Teknik Hendra Wijaya. Iki ana jenenge kok Mas Sarjana Teknik. Mas Muklis Hendra Wijaya kok Mas Sarjana Teknik. Nah, kalian Mbak Rizky Khoirisia Yuniar. Yuniarto. Yuniar apa? Yuniarto. Yuniar. Oh, tambah-tambah Yuniar. Maksudku ku ya mbok menawa mugi-mugi pengantin kekalih menika saged atut runtut reruntungan ngantos sak lami-laminipun. Lah yo ngono Mas Bukel. Kaya awake dhewe. Iya dong. Raiso dipisahke. Raiso dipisahke. Nader player-player ndesel tak singkirke. Tak singkirke. Iya dong. Rawe-rawe rantas malang-malang tutung. Ya, yo ngono kuwi tegese. Iya. Aku seneng kowe iki lahir lan batin. Oh, pinter banget Mas. Tak tak rungkepi nganti tekaning jebating jaman. Alhamdulillah. Tenang, amin. Dek, aku karo kowe iki tenang. Tenang Mas, aku ya percaya semono uga tresnaku. Wis tenang, tak buktekke dina iki aku nututi jenengan. Lah iya kowe pancen wanita tulus sing warni tenan kok. Nah, Bapak Bapak matur sembah nuwun kalau wau sampun paring berkah. Bapak ngersakake lagu menapa? Niki wonten pambutan lagu monggo lagu. Oh, nggih, Mbah Ko. Yang aku ngersake napa? Mbah Ko ngersake lagu napa, Mbah Ko? Iki kan membermu, Kak. Oh, mboten. Oh, Bapak ngersake lagu napa, Bapak? Oh, garwane wong liya. Aduh, aduh. Termasuk kula juga garwane wong liya lho, Pak. Nggih, Pak. Iya lho. Garwa kula niku. Oh, temenanipun garwane wong liya, nggih. Menika kalian Bapak sinten? Mbah Kung. Pak Bambang. Oh, enggak mau, enggak mau. Oh, Pak Kunge nganten, nggih, tapi di mata saya tetap yang paling muda loh Mas Bukel. Ya, mrene Pak Kunge yo katarak. Pak Bambang, lho kok nek Pak Bambang karo aku yo genah nom aku kok. Yo genah nom Pak Bambang. Kowe iki sing prasaja. Putih Pak Bambang. Dadi wong wedok putih Pak Bambang lho sawangane. Aja kaya ngono dik banding-banding nek aku karo Pak Bambang iki. Lho lho lho. Kok perkara kok dibanding. Kowe iki suwe-suwe kok ngabangke kuping lho. Iki arep diaturke. Nggih, mangke mangke dipun aturaken Pak Bambang nggih. Kagem. Sing jaluk lagu ya urung-urung ya garane wong liya iki lho. Lho, wong jenenge tresno. Gendeng iki tata lho Pak Bambang kutut manggung wis kecoh ulah Pak Bambang wis sinom nggih penak. Keremenan-keremenan bangu disko kuwi. Lho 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 kok malah nesu. Lho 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 kok nesu. Iki lho Pak Bambang lho sing ngersake lagu kok nesu. Lho kok ngadenono kono. Lho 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 Pak
Bambang niki lho, Pak. Niki lho. Niki sing tukang gawa asu kula niki nesu, Pak. Nggih. Aku dadi asumu ngono. Sing tukang gawa rungok. Lah nek aku asumu tak dilati entek kowe. Gelem aku mbok dilati. Walah. Titen ana kowe wayah turu tak dilati. Halah mbok iya. Lho pas ngene iki mbok dilati. Asu kan ora kena hukum, Pak, nggih. Dilati niki mboten kena hukum. Mbok pas ngene iki mbok dilati. Titen ana kowe aku lebokno kamarmu tak dilati entek kowe. Kok dadak dilebokne. Mbok ning kene ae. Iki aja ning kene to, ning kene di. Sedang di depan umum nek maunya di depan umum lho Pak Pak Bogel. Aja ngono kok kowe kaya biyen aku rawe kondo sing lanang seniman sing putri seniwati kayane mlumpuk ame bengi gatok. Ora iki dimatke Mas, dimatke. Ning cerdas kok sing mlayar iki. Aku ngetokne sinom iki kok. Oh, juga tidak lupa hari ini kita juga live streaming Mas Bogel di channelnya Anugrah Mandiri Jakarta. Jadi buat Bapak Ibu yang sudah hadir siang hari ini, silakan buka YouTube-nya, ketiknya Anugrah Mandiri Jakarta. Cangkemmu muni to, Mas, ojo menengae, oke. Okay. Dikira aku gak mletik. Rumang sama aku lali ngono. Oh, nah terus ora ya? Lali. Lho kok lali? Rik, padha keloro piye, Rik? Marang sira duh wong manis sentimen bu. Kok krungu wae wong mburi muni apa wae tokno wae Mas ning ya ora dadi ngopo kok untung iki ya sak elek-elekku biyen iki ya sarjana kok. Nah sarjana apa? Lho STSI aku. STSI. Musik. Ora. Lah terus? Sing tanpa sinau iso kuwi. Kok kira STSI, Sekolah Tinggi Seni Indonesia kok sekolah tanpa sinau iso. Eling ngajruk ning praya. Han bubuti kon golek ning browsing malah ngeslot. Cah apa kuwi? Cah jaman saiki ya ngono kuwi. Cah jaman now ngene kuwi. Aku ki nek aku direcoki kanca ki goleke browsinge lho put. Iki kok malah ngeslot. Menang apa kalah? Kalah. Kalah terus kuwi. Los terus kok mareng. Rupito kang ngrimpati duh ni masih rawang manis tondo tresnoku tetep ngalir Mas. Asin ya Pak. Asin ngendi iki keringet ya asin. Ikhlas lihat Allah kok. Nah yo ngono. Aku ora dilatih apa-apa mun dilatih anu me asin nah, seneng. Mung kowe lho Mas sing iso dilatih. Lah iya. Mbok aja salin. Sloga. Iya. Ora sogok. Kok keringet tekan ndi to, Dik? Heeh. Ning ngalire tetep ning kon siji yo Mas. Ya, moga-moga gak disoting. Ya, ya. Padha-padha moga-moga. Sloka. Lan maneh citroen janji. Jebul tega gandeng marang juragan liyong
Halo. Wis suwe. Kasa nyalahke liyane wis rumangsa tuwa. Batu muntek lho, Mas. Iki ra nganggo batu wong kabel kok ngene nganggo batu lho. Wayah regeng blorok. Kuwi. Poning kene ya, Pak. Monggo buka botol. Wes lungguh wong tuwa aja batu suwe. Wong ngene kene muga-muga lepas parane jebar kok dari Gusti ngono. Pokoke wedi. Iya. Pokoke wedi. Wedi. Lah kok wedi? Lah piye nek ngejak? Lah jarene arep bojo aku, kudune lak ya padha nembung susu lho. Nembung langsung. Iya. Tepo nembung langsung. Dir. Ayo nembung langsung. Aja to. Muga-muga ya kabeh wis wargan jati ya. Nah, ngono. Aku rong kesusu nusul. Amin. Nek kesusu ta? Jare pengen, pengen ketemu. Job ya sepi kok. Ngono iya iya. Oke, ini rame. Kok ini rame ya? Satu minggu nyangkut. Ya wis didongak nih. Didongak nih, muga-muga jembar kubure ya to, Mas. Amin. Wis kayak lunggu. Oke, monggo. Tuwean iki rasa ngadeg suwe-suwe. Kesel lunggu, lunggu. Kayak ngadeg suwe to? Kayak entuk ngadeg suwe. Nggih to, Bapak nggih. Nggih lho. Wis sepuh iki lunggu, lunggu, lunggu. Wis jamu. Mboten saged suwe nggih. Lho, nyepeleke. Lho, iki lho Bapak lho. Dok bebek 5 entek kok. Eh, mbok kapak nggih. Wah, tak langsung dadar. Dadar, ayo. Digokok lho. Oh, digokok. Wah, jamu. Bareng anu iki. Kuat. Lah terus? Keturun. Lho lho keturun. Aku kaya. Wis tuwek iki mau, Mas. Matur nuwun. Miyen aku ra wis kondo jroning bebrayan kebak ing panggodo. Pitole teng saya tuwa saya. Ripute apa pancene wis beto nek biyen napa saiki apa sliramu salin slaga nek biyen tresno besar Klaten nggih menika Mas Bokel. Nggih Bapak nggih leres. Nganjuk. Oh nganjuk. Nggih. Nganjuk iki Kertosono ngetan sithik ngidul. Ngidul terus tekan. Kulon kali Brantas. Oh ngaten, sehat-sehat nggih Bapak Ibu. Loh, udah Ibu iyain aja. Iyain aja, iya gitu ya. Sing salah mepe berarti, Mbak. Enggak lama itu, paling enggak lama, Bu. Gak suwe neh. Kowe pengen nyepes apa piye? Oke. Kowe aja suwe-suwe. Teng sajake nyepelek aku ra suwe piye to? Gak suwe ale ngadeg no lho, makan delok-delok lungguh, kesel. Wis ra kuat. Pancen tak akoni, Dik. Aku salah satu MC yang gak punya kekasih. Wah, tenane. Tak dudone sisan. Tenane lho. Ora perkara aku gak suwe. Lah terus? Aku ngelakoni kok. Lah terus? Ngelakoni ora duwe kekasih. Heeh. Nganti teko kapan? Lho, aku ben langgeng. Sebabe ngono kuwi. Lah lah kanca-kanca sing anu kuwi gunah pirang-pirang kok Jawa iki. Lah terus? Gak suwe yo, An. Lho gak suwe yo. Oh, dadi nek aku kuwi, Dik, perkara ora perkara gak suwe. Terus? Nek kira-kira sliramu kuwi penasaran. Heeh. Engko bar jam pinten, Pak? Nah, wis kon buktekne ngono. Wes, waduh ae. Nggih, nggih. Monggo, lagune napa? Nah. Nggih, nggih. Loh,
bapak mau arep iki lho mas. Jebule ngetoke rokok. Matur nuwun. Wasaku wis ndredeg lho mas. Toko susu iki tak kira iki. Tak sebut marah siramu. Mersani sliramu kok mburi. Heeh. Apa ora rumangsa nek iki digatekne kok mburi? Nggih, Bapak. Ya Allah, ini dari Nganjuk juga, Bapak. Saking Nganjuk ugi, Bapak. Oh, saking Klaten, nggih. Alhamdulillah. Sehat-sehat, Bapak, nggih. Ngersakaken lagun menapa, Bapak? Lagun apa? Apa dang kuning? Sakniki napa menjing, Bapak? No pedan, Pak. Oh, no pon bar, alhamdulillah, je. Matur nuwun lo bapak requestipun. lo kopi mau dawa men? Weh, lo kok dawa men, Mas? Oh, lah bocah ki bebojoan berang-berang tahun kok sing lanang duwe pipa dawa nganti gak ngerti. Kok pipa mu dawa men? Kowe ki jane ngerti bendina aku apa ora? Loh, kaget aku, Mas. Iso kaget ki lo. Sarat. Aku bangsa weruh dawa-dawa ning terus kaget aku. Wuh. Kok metu keluke? Oh ya disedot kok ya, Dik. Oh nek disedot metu keluke. Metu genah kowe ya ngono. Eh, dadi nek bar disedot metu. Teki aja. Coba. Kowe iki aja kaya. Coba. Aja to dhewe iki. Coba. Nek kowe nek ngomah ra tau nyedot tok, Mas. Lah kowe nek nang omah mau dilati tok. Dilati ra metu-metu. Wah, jan teki iki angel kok. Kowe iki kok ya roh dawa mah terus mak tatap lho mak. Jebul kena mbok sedot langsung metu.
Aku yo mbuh lho Dik, saiki kok gampang ngono, gampang metu yo. Gampang metu banget lho Mas. Mbok sedot dilit langsung metu. Jane yo wis tau olahraga yo renang iku. Sedotan yuk. Heh, sedot yuk. Aja iki. Sedot. Disik persani karo anu iki lho. Oh, kok ya? Heeh. Kan Mbah Morset kan njaluk. Engko nek sing mantu kok kono, sing penggemarmu aku dikoploki malah cilaka iki. Monggo. Tak eleh. Tak sumuh.